Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Halo guys, pagi ini kita bareng Pak Musyamasi Salon lab di Sumber lab di Gandu dekat pusat tuh Gandu guys. Cepet-cepet gimana untuk kawanan guys aku gitu. Mampir ngoni baut balik di Kelambi wong ini mah perayaan kali mah titip nih ya Setara dimon jawarno ini nastah kali lepu dua hari. Kalpataru tebok suwoso buku cindi kusti kaus ketang. Akabi beri. Warga gandeng wis kepareng tinggi. Dina remaja momen dalam sasana ismo pareman mongko wis bingkat titi wanggal minggu berat. Saking panguasane Gusti kang merdeka. Ya Gusti kang kanggo jagat pinurba asale kang pohon awoso pinasti karsane Gusti kang amonto sakang dhewe elok sing tiyawati dadya kepan suwita ing jejere sakmenika bagus dalan dewa pramana mongko wis nyungkap titi wae mangsa para Daupipun Sri Pengantin Kasiun Jumatan Sedia Wargagung Kadang pengarak temanten Kagung kami jasaking Wawangkon Berawuh Tang Tunggur Lambian Pun jerakin tundaipun So manggigungan Tunggu datang kurang pamundangan Sak lebetipun manggi dokumanten Sedaya tamu Pulau jerakin jenengan saking dalam sasana papan palunggahan sung pagerlatan awit daupipun kemanten pekaten kasuwun sumangga keluarga saking Tunggur kemudian mantenipun moderaken tindakipun monggo sekali Lama segala Muhammad thank you Bunda. Tahun langsung teman asal pikir Bunda Koyo dan Jono Limo Senang guys, senang. Karena teman-teman Sarapan senang. Ambil kewo Tambang Ujung Kewo Jawab itu makasih.
Jotyas Moyo jejering wanita parang kedabekti pring jejering jalu murno tegese lanang pakabekti kula kaya pojo sampeyan sing omong kudu sang jiwa yo ati kalau sapa masuk tanpa satu marang sabtu dunya pas apa jangan wis tak pompo kali gawe lego jenenge isuk wis kemarin pinurgo dadi sang guru nabi yo sang guru nabi dadi ora aja mantek putri dia keparahan lolos kok curiga kiai Carang sumpo, oke somo, pamori, satrio pinayungan. Repepeh, handar daun norgo, kene lo maris. Nadyan jeng kuning saling romo kelawan ibu. Jeruk empon keritalan ono sing ngripake ngono Gusti kang waduk Allah Subhanahu wa ta'ala. Para dewi bungono kenal papan yugo broto. Langsung mau congro desari. Romo anukir diwesi sambung monggo. Dan us kami dakaniro kebak nang sepono nggih. Mongkok asine iki dina iki penglamun iki rupiah jeneng sira iki kaki. Kaos anggo loro Mas apa, Bun? Kemayaran. Mau aku mari, Mas. Ojo nutrisari watuk. Gak usah. Langsung ade sareng kapuran Gusti itu. Muga-muga memiliki jejeduan iki. Pasangkori dari Gusti Sing dua ae gelem aku. Monggo tegoro wali baik. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sira ulang nang ketemu dharmane wong lanang. Rajulun salikun Mawaddah anak bunggene ketemu dharmane wong dan jualan pakai pakaian soli kartun pembunuh 500 solehah bahagia mulia dalam balai wis ngobahi di aja nabi ojo kendak dono minta marang masane Gusti kabeh ngono marang astane sing purba jagat semende ora sawu pancine bengi aja kendak nganggo deple ora janto marang Gusti sing karo jagat iki karo panjatan mbok menawa kowe diparingi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah pekasane bisa istiqomah tapi yo mbok kok sifat yang disarangaken malih wonten dalemipun parikatipun langganipun takuk cacar kucur gunung kaya cacar kucur gunung kaya winakang tompo kaya
apa jamanten kaku tapi dalamane wong lanang kan dia peparing wujuding Buka Wastro wong ayu tanpa ngono guna kaya saka pengkang nanging jronira tanpa guna kaya nganggo mesem lan rasa seneng dimanget jar dimanget go kendaliku Mas kaca kucur guna kaya dipun aturaken rama ibunipun pengangkah ing benjang ati kamoyanipun kakantu rasa ilmu marang rama lan ibunipun Dar kembali bisa memberitahu Dulu marang anak kuat jena coba tak kon dulu bahwane situasi oh kira barang awak ini sama ngomong sih dilalekno. Ya. Pamintaku Mas situasi atur untuk tansah reruntungan yen parang para krama adil kira kamu ini ya orang nasi hukum ada nah itu coba betul tuh jadi baik salah bute loh Pak. Bulan ya lo boleh kok Pak. Ya. Foto bondo Mas. Pak sepatu dulu. Ya cepat. Aku pakai apa tuh?
Ayo bareng mas Betulnya tukang foto nek Indro ning kene. Yo, rajinnya Ali awang Indro. situasi Terima kasih. Ini kita join saja ya. Satu Kita ini bertiga. Aku mau beli es untuk Benar gitu ramai kan. Keluarga saking tunggu Tidak melewati. darah foto monggo baru saking tunggu monggo. Kamu kan keluarga saking tunggu monggo. Kasih lah bunda. Darah foto Bapak Mujiono sekalian monggo. Bapak Ibu sekalian, Bapak Ibu sekalian, Dene Mujiono, Pak Tri, Pak Gun, Mas Riki, Mas Hedi monggo. Pakai berangkat yang lain, silakan foto bersama. Mas Hedi mungkin dari monggo mas. Dari foto Mas Hedi sekalian. Lajeng Bapak Didi sekalian. Deni Mujiono, Tri, Gun Riki Hedi monggo. Lanjut. Keluarga Samburdi nanti sedaya dari foto apa foto Samburdi monggo no contoh Wis siap karo dalange jadi kon metu malah kasih tau metu piye ja ndak menyapor ini mong wong ya ngarai mak puji bingung kasih tau turu ya tarono setelah sekian purnama baru ketemu dengan cantiknya makhluk Indonesia. Sing dingeti nang sing sarama awar situr cereng. Wah, iya sak donya kijan. Yang punya Ngawi bagian di mana? Timur. Cereng. Diguyur. Becel. Ya asli gitu jatuh. Asli metuntung kan. Kan gon gede iki, Mas. Yo main tang. Gon siji-siji gonku dadi loro. Lah ya taruh di mil mana loro. Foto bos. Alhamdulillah ya rabbil alamin.
Putih lambene. Pers. Pewares. Mak bucik ketemu aku pewares sungkan aku. Tuh kok ini es barang ya sungkan aku. Makasih loh mak ya. Lah nyapa ya bosnya kok dicucuin gandu tau kok iso. Gandu bos. Karena melangkah loh. Loro lo ki mau ya ta. Enggak iso. Masa gandu ya ora ya ta. Terus buka. Treng. Parti dengan Parti kedua. tarik maus bismillah. Ngadeg dengan ngadeg Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dengan buka. Allahu Akbar. Lah niki alhamdulillah bener tiang gesang pun tiang gesang niki mulai lahir cenger ngantos mantuk wonten ing liang lahap niku diwajibke ngabekti marang pangerane kanthi keyakinipun piyambak-piyambak awit wonten ing adat tata cara Jawa niki senaosa wonten ing Quran boten wonten dawuhipun hadis boten wonten dalilipun tapi niki istilahipun adat tradisi Jawi niku ingkang nyipta para wali pramila wajib kita uri-uri. Napa sebabipun? Lan niki alhamdulillah sampun dibuka kalih Pak Sumadi ternyata badane panjenengan dipun aturi ngabekti marang Allah niku wonten isan-isane nggih menika sandang lawan pangan. Niki sandange nggih niki pangane pun niki pangane langsung jenengan atur mriko pun jenengan tekan mriko bisa dakwah nih pun jenengan jum kersak nggih kersane dhewe piyambak langsung kemawon. Nah pun kersane dijum piyambak pun jenengan suka kemawon enggak langsung kersane dibagi piyambak pun jenengan enggak niki pun Mbak Ati pun iki mawon pun jenengan lenggah iki. Dan ini sandange pramila saking menika kanthi lantaran Bapak Sumadi ngedalaken mantung bubrak menika mugi-mugi punapa ingkang dados niatan hajatipun saged kinabulan dening Allah.